Sarsti, jangan lupa subscribe channel YouTube Vasco Vlog. Jangan lupa, tak tunggu. Halo lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku apa yang review uang modif sepedometer naik mobil. Yang lagi kita ganti lampu ben apik. Engko lek wis empan tak dudoyo. Oke. Okay. Iki review son sepi. Engko tak review ne sone HD. Ngono ape didol rene tanggapan belas. Kene ngendi desone? Jaten. Jaten wono dadi Blitar. HD. Buda. Oh yo wis. Rowe bae. Roh. Iki gensete tapi enggak didol, Lur. Nggih stand B. Didol yo an. Gensete dol. Murah. Oke. Okay. Barang-barang dol. Dang mobilmu ben apik yo. Sepedone mau dipen. Lah jadi tahu apa yo iso? Iso. Oke. Oke lur, dang. Termotif-motif sepedometer dilungkas tak reviewne sone tak nyang arep sementara belok wong dandani jatan wono dadi besar wis kondang lho bengkele njawur rame pol. Oke lanjut langsung review son yo kayak owner ya kayak owner. Oke lho langsung lanjut ki gensete tak golekne sone tak golekane bengkel gede ini wono dadi Blitar yo bengkele rame ayo lah ya ayo. Oke lur tak review son lokalan wono dadi oke langsung tak parani sik lur peh lha teles sih. Langsung lanjut tak review lampune tampakne sik endi ya rampan lho lar oh, oh. Oke lur iki anak sapapat midelan speakernya apa uangnya repot tapi tak review tenang iki sing butuh tanggapan neng wilayah Wonodadi Blitar HD Pro Audio yom bengkel barang peh iki ketoke nganggur suwi lur blok entuk rupane sampean kabel koyo ngene mesakne power CA tak bukane mixer ya lur tak bukane sik mixer iki spirit 8 sonkrep ora ding spirit tok sonkrep spirit at gila LX7 lho bah. Iki galak iki mixer iki delok mesakne lur ora tau tanggapan. Jopen to jopen. Mung ae te speakere yo wong. Speakere enggak ketok lur sampe tak review. Teko kalau udah lumayan. Ore bos. Power yo MC. MC 4000. 4000 iki nggih middle paling. Iki ana SR3 nggih solawatan wis masuk kok. Aku bingung aku lur. SPL. Ore SPL kuwi CA. CA piro? TD 1000. TD. Oh iya. Kamu kaya roh power CA to? Wo ka lo. CA 20 ka lo. Si. Ya sori se. Ono bukan. Sik lur sabar. Iya sori se bos. Peh, iki yo duwe mixer kene antibae lur iki wis mening iki mixer iki. XR pengoperasiane gawe HP.
gawe wae filur. Oke. Enak. Equalizer asli, iki ori USA iki tok e, equalizer e. Enak nganu iki kompres. Kompres manajemene buper. Terus iki ketoke efek, efek. Efeke digitek sing jelas iki lho, sing kita enggak menyangka. Enak. Delok ento lur, lur mesakne, mesakne. Ora tanggapan sowi. Iki sambungane wifi ne. Nah, lek kuwi nggih wifi. Kuwi wis mening. Wifi ne power ego, mixer. Mixere HR. Iki wifi ne. Full gawe laptop utawa gawe HP lur. Ora kena mok manual. Dipidot, Bu. Gak kena. Lho sampe macet lho. Beh. Piye iki? Pot dikunci jane. Piye to, Lur, Lur? Iki bener apa duk? Nopo? Utuh iki nganu iki. Prosesor lho. Iki tak kira lek nganu. Apa jenenge? Efek bae utuh, Lur. Oke. Piye neh? Iki yo tak review. 16 channel OT nek 8. Wis penak te dilen langsung kena iki sing mending. Equalizer asli ori USA. Larang lur iki bekasnya sekitar lek kondisi normal petang jutaan. Normal lo yo, waras wiris barang mulus bisa sampai 4 juta harganya. Iki floor, floore ya. Apa merek e? Krimbon, krimbon, krimbuh raruh. Anyel. Pokoke ngono-ngono kuwi. Dang sing darah wono dadi siap dijob. Oke, Lur. Speakere opo sampe aku enggak eruh. Ketoke iki yo opo RCF yo, Bu? Hah? Enggak iki. Lah iya. Paling RCF paling, paling lho yo. Aku yo ora eruh. Wes ngono ae. Ajake sing di review wis entek. Lah iki speakere sisian, tapi enggak eruh. Wis ngono ae, Lur ya. Ngono ae. Aja lali. Aja lali like, comment dan subscribe. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.